Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadis Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi wasallam. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. I'lam ngertiyo sapa sira ayyuhal insan. He menungso. Anna nafsas tuni nafsu al-ammarah bisu. Nafsu sing ngajak nanggone keelekan ya utawi nafsul ammarah. Iku akda, iku luweh musuh laka maring sira. Luweh musuh musuh min iblis saking iblis. Wa inna ma taqwa ing mestine ngambil ngalap kekuatan alaika ing ngatasé sira sapa asyaiton sapa setan. Ngawe kekuatan bihawa nafsi kelawan hawa nafsu wa syahwati lan kesengane nafsu. Fala taghurrannaka mongko aja bujuk tenan sapa sira nafsaka sapa nafsu ka awak dhewe sira bil amani kelawan ngrasa aman wal ghururi lan li anna min tabi'in nafsi krana setuhune tabi'at nafsu iku apa al amnu apa ngrasa aman wal ghaflatu lali warrohata lan istirahat wal fatrata lan nganggur wal kasalan aras-arasen fada'uha mongko ninggalo sapa siroha ing nafsu dipun ngendikaken tenggene bab riyadhah riyadhah utawi latihan latihan tirakat ngempet hawa nafsu ing dalem bab muka syafatul buruk bab nomor 4. I'lam ayyuhal insan menungso niku ngendikane kedah angen-angen bilih nafsu sing ngajak keelekan nafsu ammarah bisu. Terus nafsu niku ana kalane ngajak Allah. Kapan nafsu ngajak Allah berarti awak dhewe iklam kudu eling-eling. Nafsu sing ngajak keelekan iku luweh musuh timbang setan. Luweh musuh timbang iblis. Jadi nafsu jadi musuh sing paling kuat. Ora kok setan, ora kok iblis, ora kok londo, ora kok musuh dhewe boten. Musuh sing paling abot niku hawa nafsu. Mergo ya taqwa syaitan. Setan iku iso dadi kuat mergo setan numpai hawa nafsune manungsa. Wa umpama gak ana hawa nafsu, setan ora ngarah kuat. Sing dadekno kuat ya hawa nafsune dhewe. Kapan nafsu mesti hurur? Kapan nafsu mesti bodoni? Nipu wong. Kapan disebut nafsu mesti nipu wong? Mergo temreke dipun ngendikakno, nafsu iku senengane istirahat, senengane aras-arasen. Niku nafsu. Fala taghurrannaka. Mula awak dhewe ora kena kebujuk karo hawa nafsu. Nggih, ora oleh kebujuk karo hawa nafsu. Ngendikanipun para kiai, wong iso kebujuk karo bondone,
Wong iso kebujuk karo ngelmune. Wong iso kebujuk karo apa wae sing diwehna Gusti Allah nggone awake dhewe. Ma gharraka bi rabbikal kari. Apa sing dadekna wong kebujuk? Sing dadekna wong kebujuk gak nyembah karo Gusti Allah. Gampang iso uga awak dhewe duwe bondo. Tapi awak dhewe kebujuk karo bondo. Awak dhewe duwe kiai, duwe ngelmu tapi kebujuk karo ngelmune dhewe. Kadang ana kiai sing sregep kaya aku ngene mau nggih. Kiai karo jamaah kok dhisik kiai aneh kaya wong mrene. Ya. Ora kiai kok dhisik jamaahe nguri kuwi kelakuan apa kan. Tapi kalau kiai ini apian lho. Iya apian. Wah aku ora tau nyeneni kowe gak tenan ngganti gak tak seneni kowe. Ya terang. Malam selesai ora tenan ngganti. Arang-arang kan sampean. Tau tak arang-arang? Lah yo kiai kok mau akali bendino mokon rene aku mokon rene kowe ora gelem ora ngganti. Kiai kok mau akali. Jadi ora kena kebujuk. Kaya aku teko dhisik ora kena kebujuk. Kebujuk karo sregepe dhewe. Iso uga aku duwe rasa nek aku tak teko dhisik ben didarani wong apik. Iku berarti kebujuk karo amal saleh. Ana wong apa jenenge tawadhu sopan santun karo wong. Kapan ketemu wong boso, kapan ketemu wong boso, tapi piambe kebujuk karo ngono iku. Kebujuke piye? Ben didarani wong apik karo liya. Ya. Iki jenenge kebujuk karo amal soleh, kebujuk karo nafsune dhewe. Iku kebujuk karo bab amal soleh, bab kebujuk karo ngilmu, bab kebujuk karo sebutane wong sing disebut iya. Mula Kanjeng Nabi banget pesen, sak wedi-wedi ku iku sing tak wedeni nang gone akhirat iku kiai sing ora nganggo ngel. Wong duwe ngelmu sing gak nganggo ngelmu niku paling diwedeni karo Kanjeng Nabi. Dikuatirno. Dadi wong kapan duwe ngelmu gak gelem ngamalno padha karo apa sing dingetno Kanjeng Nabi banget dikuatirno. Asyaddul bala banget-banget e coba iku nalika wong duwe ilmu ora gelem lakone ngel. Terus sampean aku crito ngene aja terus bangga kowe. Sampean yo duwe ilmu rumah sammu gak. Ora kok crito iku gak kok kanggo kiai tok mboten. Kabeh wong sing duwe ilmu wis roh kok gak dilakoni iku banget gede-gedene azab nanggone akhir. Sampan wis duwe ilmu ora kena ngomong wong elek, duwe tegak. Ora kena wong niku maling karo bondone tanggane dhewe. Ora kena maling berarti gak nglakoni ilmu. Wong ora kena nglarani wong. Kok nglarani berarti kebujuk karo ngelmune. Iku sing bab kebujuk hawa nafsu sing nanggone budi ngel. Mula nalika Allah Subhanahu wa taala nalika ndadekno akal kalih ngelmu, kaya akal kalih nafsu. Iku pangeranmu paling guweding nalika ndamel sing jengene hawa nafsu. Gaweane Allah, tapi Allah paling geding karo gaweane, yaiku sinten nafsu. Nalika akal dipun ndamel, nafsu digawe karo Allah. Lho karo Allah diceluk kal akal, rene kowe cung.
akal moro wonten dawuh Gusti ya aku itu sapa awakmu itu sapa akal jawab jenengan pangeran kula kula niku makhluke jenengan kewajibane kula nyembah tengene panjenengan niku jawabane akal. Nafsu dicelok karo Allah. Su nafsu rene kowe cung. Blas gak mlengah. Oh gak mlengah nafsu. Dicelok maneh cung, kowe rene cung. Kok mlengah saiki? Ditakoki karo Allah. Aku sapa? Kowe iku sapa? Nalika Allah nyeluk ngono, nafsu jawab, aku iku yo aku, anta yo anta. Kulo niku ya kulo, awakmu ya awakmu. Ora ana hubungan. Pengen kok dikono. Aku ya aku. Jenengan ya jenengan. Nalika nafsu njapa ya ngono karo Allah, nafsu mau dimplungno nang gone neraka. Diobong nang neraka. Sak suwene 1000 taun. Jadi nafsu ku diplung nonon rokok selama 1000 tahun. Barang kuwi 1000 tahun diangkat karo Allah ditakoki. Kuwi ku sapa? Aku sapa? Isih pancet aku ku ya aku, awakmu ya awak. Awak nafsu bajingane kaya ngono delok. Gaweane Allah, tapi wani bantah karo Gusti. Gusti. Mulai sama dibantah kalau santri ini biar orang usah muring-muring tenang aja ya. Pengennya dibantah kalau nafsu akhirnya kalau Allah nafsu mau dimplung nung genijuk narunjuk nungguin rokok sing disebut neroko lesu jadi ada istilah neroko juk atau neroko lesu diemplung nungguin rokok juk selama 1000 tahun. Barang 1000 tahun diangkat munggah ditakoki karo Allah. Jadi nunggune kono wis gak ana mangan, gak ana ngombe 1000 tahun jenenge neraka lesu. Barang wis 1000 tahun diangkat karo Allah ditakoki nusu. Cung, kowe sapa? Aku sapa? Nafsu lagi jawab, kula niku kawula, panjenengan niku Gusti Allah. Dadi nafsu iku iso mok kendalekno nalika awak dhewe tirakat lesu, tirakat melek, tirakat macam-macam. Iku lagi iso mengendalikan nafsu. Jadi mula wong Islam kapan setahun pisan iku diwajib nolsu yaiku poso wulan Ramadhan. Kenapa? Ben iso mengendalikan nafsu. Jadi nafsu iku pakane apa? Pakane seneng, pakane wareg, pakane karepe dhewe iku nafsu. Perkara-perkara sing nyenengno iku pakane nafsu. Saya mau turuti nafsu, saya kuat dadine. Mergo piyambake mau pakani. Pengen ngene mau turuti, pengen ngene mau turuti. Iku sing dadekno nafsu tambah tambah kuat. Mula sampeyan aja kebujuk karo nafsu. Kebujuk karo bondomu, kebujuk karo ngelmu. Kabeh ngamal iso rusak goro-goro nganggo hawa nafsu. Kaya ngene iki sampean ngaji, kaya ngene iki sampean maca rote pelapanan. Iki perkara sing apik, aja mok rusak karo niatmu sing kecampuran nafsu. Budal ya budal lillahi. Tapi nek krana ben disawang wong ben krono ben ora isin iki berarti panjenengan wis ditumpangi karo hawa.
Pokoke budal rotib budal ngaji ngaji. Wong ora kena kebujuk karo ngene. Ana neh wong sing kebujuk sebab duwe hawa nafsu, kebujuk karo bandane. Ngendikane Imam Syahroni, bondo iku dinar wa dirham kal akrab. Bondo donya iku padha karo kala jengking, padha karo ula. La yuhmal la yuhsin ruqyatu qatalahu sammu. Jadi bondo donya, bondo donya termasuk jabatan, termasuk macam-macam, iku padha karo kala jengking. Sapa wonge sing gak duwe jampi-jampi, sapa wonge sing ora duwe suwuk ruqyatu qatalahu sammu. Wong sing ora duwe suwuk bakal dipateni karo racune bon. Jadi bondo iku padha karo napa? Kala jengking. Sing ora duwe suwe, sing ora iso mengendalikan, piyambake bakal mati kena racune. Kota lahu sammu. Wong bakal kena. Lah nek saiki bondo padha karo kala jengking. Terus piye carane awak dhewe duwe penawar saka bondo mau? Antak hudu khillam watadu'u maudi'ah mahallah. Salah siji penawar racun songko kala jengking alias bondo dunya iku awakmu duwe cara loro, siji jupuo mung bondo sing halal. Kapan kowe njupuk bondo sing halal padha karo sampean wis duwe penawar saka racun kala sorji. Anta khudu khilla. Kowe kudu njupuk sing halal tok. Nomor loro, panggono bondo nanggone panggonane. Jadi ngoten nggih. Sing pertama kowe golek sing halal, nomor loro tempatkan harta pada tempatnya. Duit mangane ndi? Duit mangane ndi? Nah, dom. Mobil mangane nggone? Pacul. Wes paham nggih. Jadi kena manggono pacul nunggune kandang pas. Kue manggono duwe nunggune mesti sak pas. Mergo panggonane duwe. Kue manggono apa jenenge mobil nunggune garansi pas. Mergo panggonane mobil. Sing kleru nalika pacul modele nunggune tengah mes. Sing kleru. Eh, kleru. Saniki rata-rata wong Islam ndeleh bondo wis nyalahi aturan. Duwe bondo 100.000 dideleh nenggone ati. Manane nek mok dileh nenggone ati, kue jupuk yo kangelan, ngetokno yo kange ono ati. Jadi umpama ana pengajian, umpama ana rotipan sing rotip mau mbutuhno dana. Mergo dhuwit nenggone ati ditokno ya kange, kangelan mergo ndele kleru. Kudune nenggone sak mboten nenggene ati. Iku berarti dolen. Siji awak dhewe wis kebujuk karo hawa. Nalika sampean meletakkan bondo gak kanggo ora sak mestine, iku berarti sampean wis kena kebujuk karo hawa
hawa nafsu. Kudune duwe iki kanggo ngrumat keluarga, kanggo nukokno kelambi anak pas. Kecuali bondo sing mok nggo boya-boya sing tambah adoh karo Gusti Gusti. Nek pengajian ditarik angele ora karu-karuan, tapi nek tontonan ditarik gampang, iki bukti oleh mundeleh bondo rodok kleru. Rodok napa? Kleru. Iku berarti kebujuk, iku sampean kebujuk karo bondo. Kok sampean koyo ngono? Titeni wae ora suwe mesti sampean kecokot karo kala jeng. Mergo bondo dinar iku padha karo akrab, padha karo kala jengking. Sing ora iso jambi-jambi, sing ora iso nyuwuk, wong mau bakal kenek upase kala. Yo nggih. Iku ngene iki. Saman aja kebujuk karo kupinge. Saman aja kebujuk karo cangkeme, aja kebujuk karo omongane. Kuping mestine kanggo ngrungokno perkara sing halal, nalika ngrungokno sing bangsa haram, berarti kupingmu wis mojak nglakoni perkara sing ora apik. Berarti kebujuk karo kedadianku. Sikilmu mlaku komah kanggo apa? Tanganmu komah kanggo apa? Nek niatmu kanggo lillahi ta'ala, berarti sampean ora kebujuk karo hawa nafsu. Berapa menit nih, monggo? 22 menit. Terus jenengan salah siji. Nek pengen uga kena racune kalau jengking, sing pertama kudu jupuk bondo sing halal, nomor loro kudu meletakkan harta pada tempatnya. Nek panci bondo iki nggo ngrumat anak bojo, aja mengko foya-foya ben ora keneh kala kala jengke. Nomor loro tenggene kitab niki sakderenge niki dipun cerangno, Nabi Musa niku munajat dengane Allah, takon ngibadah napa sing nyedakno piyambae dengane Allah. Karo Allah dipun jawab maca selawat karo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku nuduhno napa? Nuduhno jenengan nek kepengin iso mekek hawa nafsu, kudu sering-sering nyebut karo Kanjeng Nabi. Sampean upamane ora patek iso ninggal maksiat, ora patek iso nglakoni apik, ora patek iso rodipan sing sregep. Apa tambane? Tambane sering-sering maca selawat nunggune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dadi ana wong niku kagum karo bocah enom. Bocah nom itu sholatnya sregepe ora karu-karuan tenggene masjid bar sholat terus wiridane suwine ora karu-karuan. Karo wong tua dipun takoki, "Cung, kowe biyen mondok nang ndi?" Bocah nom mau jawab, "Bah, kula mboten nate mondok." Wong tua mau kaget, "Kok iso kowe? Kau gak tahu mondok tapi wiridanmu kenceng ora karu-karuan. Amal solehmu sergepe ora karu-karuan." Ngeten Mbah, kula riyen mboten nate mondok, tapi kula niku sering kumpul kali abah kula dhewe. Abah kula ngaji tak tutno, nderek kula ngaji. Abah kula pengajian, kula nderek pengajian. Senajan kula mboten paham. Jadi cahnam iku mbendina senengane melu karo kiai nong diwe ditutno. Tapi piyambae mboten nate mondok. Lah hasil saka piyambae lungguh
karo wong-wong sing soleh. Hasil piyambake lungguh karo wong-wong sing roh nunggune Gusti Allah, piyambake duwe Allah kekuatan napa iso nglakoni ibadah lillahi. Mulai kadang ana wong ora patah iso maca rotib, tapi luwes regep timbang sing iso maca rotib. Mergo piyambake barokah napa sering ketemu karo ulama, sering ketemu karo kiai. Jadi mulai sama nunggune kene, mok selapan dino pisan ketemu kiai, tambahi malam Selasa budal nunggune kan. Jeng bener. Wes wis rakat-rakat. Buat terus parane ora mangkat to doa. Iki ngoten nggih. Dadi salah siji obate wong iso mengendalikan nafsu awak dhewe kudu sering-sering kumpul karo ulama. Nek ora kumpul karo ulama maca selawat tengene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nek ora iso ping 100 kok umpama ora kuat ping 100 ya ping 1000, ora kuat ping 1000 ping 5000. Ora kuat ping 5000 ping 16000. Yen aku kuat. Dadi niku termasuk salah siji barokah wong nyebut Kanjeng Nabi. Sama nyebut Kanjeng Nabi makane cedhak karo Kanjeng Nabi. Nek ora iso mergo dene Quran Kanjeng Nabi ngendikan, kowe nek bukti seneng karo aku, kowe kudu seneng karo ulama. Jadi manis, nyenengi ulama, padha karo nyebut karo Kanjeng Nabi. Nyenengi wong fakir miskin, padha karo seneng karo Kanjeng Nabi. Paham ya? Jadi ora kudu bentuke, ora kudu selawat tok. Zaman seneng karo ulama padha, zaman seneng karo fakir miskin padha, iku ya padha-padha amalan sing sangka Rasulullah sallallahu alaihi